Bisa-bisa kering nyong. Berang jam lagi iku, Bik. Nah, jam. Kentir. Demi mangan durian, guys. Mendaki gunung menaiki lembah. Nah, pasti Senin Kamis tetap oke. Enak ya? Intinya. Garuh ya, biasanya ya, biasanya garuh ya. Pemandangan ini. Langsung mak tes tes. Dia mah buyur baju ini ya. Saya mah buyur rak. Ijo. Kopi. Cus. Sekarang HP ini rak ipun yuk. Nek video ini jegli-jegli. Mohon dimaklumi saudara. Yes. Sikil gini nih. Maaf. Wuluh, wuluh, wuluh. Ayon. Mak telap buke. Jejer. Akhirnya tekan juga. Mantap. Bolong-bolong. Oh, gebok sing akeh. Masalahnya gebok akeh iki wong tengah-tengah kok ngene kok, Din. Enggak. Ayo sendal, ayo tekan ngalah, Sri. Tekan durian runtuh, ye. Durian ya semini-semini iki, ye kawang ya. Ya, anek. Dok gelem tekan kene lih golek yo. Cucu. Tak tukoke gratis apa-apa nang kene iki, wong mlakune yo 3 jam esuk mangkat jam 3 saka omah. Krok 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 krok. Delok jaran, delok jaran. Pantes e Lik Arun. Kasepan jenenge kasepan. Kekesan, kekesan. Ini kayak zaman apa nek mangan durian ke tuku apa? Kok kaya ning Amerika wae. Nang kene iki mangan durian yo njaluk Kang. Karek mbloke Lik Harun. Mangan durian rene Lik Harun. Tapi yo nggowo. Ye penghasilan jogo ngalas iki isuk yo semene iki ya Kang. Kurang luwih yo semene iki ya Kang. Oke guys, ini kita belah durian dulu ya di tempatnya guys. Ini nampaknya rodok kangiran. Kita embus dulu ya dari ujung kepala sampai ujung ekor. Memeknya. Oke okay, guys. Jadi yo, cen dingin-dinginan. Kenyil-kenyil.
Napa? Oh, Ali. Tak kira wis bali lek Andi. Ndek ana duren kuwe. Sing penting disembelih wae. Yo cetakan nyerang ati ya. Teko disembelih wae. Sak sae lemut. Nami tayani ya. Tayani blas ya. Akarane kudu ipun ngene kaya midionyan rada kelengkir-kelengkir ngene iki ya. Se masih nek ring alas ngene iki, Mas. Pangeran masih muda lagi. Eh, YB durian kabeh ya Mas. Yang cara cara rasulah tu, durian direbut. Betul. Yeah, Mas. Sendaliro ya Mas. Sendaliro tekan gini Mas. Lah loron jalko please. Iki yang anu aparat. Iki yang go bedil dik. Halo Dina, setelah ini kita melanjutkan perjalanan menuju arah pulang. Botan guys. Hah? Pipo. Ini pada di lewat telur tau. 5 menit tekan ngene RI. Oh iya. Orang Melayu terus.